Alhamdulillah rabbil alamin no Linduk. Ora gawuh apa, Mas. Sing dianti-anti wis dadi bukti, sing ditunggu-tunggu wis lumaku. Ngono. Anggonku ngestokake dawuh punden. Bapak Kepala Desa utawa Bapak Lurah ingkang nggone Silorejo, ya Pak Suwadi ya, Mas. Lantarane ya kuwi Pakmu kita saka Santisari, kaya Karawitan Santisari, kaya mengkene penine. Iya, lagi pisan iki suwantrene ning mongkok ya, Mas. Dalane ngarepan kono jembar alus, ya. Bareng mlebu ana ing kantor desa halamane ya luas. Ya, sawangen niki kantor desa sing apike kaya mengkene, resike kaya mengkene, mewahe kaya mengkene. Ya, turut bangunane kiwa tengene balai desa utawa pendopo kene ya apik-apik ya resik-resik. Temenanan, Bu. Saya yang kowe ngerti kamar mandine wah jan bersih iki. Polahe kaya ngono kuwi. Lah aku bareng ning kamar mandi moko lawange ra kena ditutup bingung to, Bu. Ha iya. Akhire ya sikilku tengen nggih mancat lawang kuwi mau. Ben iso ditutup. Ngono kuwi. Dadi aku yo kuwi kaya piring ya ditutup ngono kae. Iya. Ora apa-apa ning matur nuwun tanpa upama ya, Mas. Karo Pakmu Kepala Desa Pak Suwadi Nadianto baru 1 periode ngasta bawah adil pamarintahan ing Desa Silorejo ning nyatane ing bab wangunan wah kaya mengkene megdahe para warga masyarakat dasare ya ayong ayem tentrem jeneng permanem munggah tekad munggah niat munggah kiblat nengenake marang kebersamaan lan gotong royong ya kiblate kaya ngono. Pak Suwadi ya artine suki luwih wadi iki tegese bab sing ora kudu diketokake marang wong akeh. Oh iya. Nadianto Pak Lurah iki duwe kelebihan, duwe bab sing mewah, megah, sugih dan lain sebagainya. Ning kaya ngono ki ora perlu diketokke ning masyarakate. Kala mangsa yen ngerti lurah iki tumpakane endah mewah, omahe gedhong magrong-magrong ngono ki masyarakate malah lara ati. Iya to. Sing apik ya kaya Pak Suwadi ngono kuwi, Nadianto duwe apa-apa ning ora diketok-ketokke men ora nglarani kendali karo para warga masyarakat kabeh. Wah, iya. Ngono kuwi. Dasar ya disengkuyung karo Pak Carik Pugu ya, Mas. Pak Pugu ketua panitia ya kuwi Mas Anggra Budiarto. Ya, disengkuyung dening Ketua BPD, lan sedaya anggota, para donatur, para sponsor, luar biasa. Tur dasare ya swadaya gandeng iki hajate wong sak desa, sing duwe gawe ya wong sak desa. Gelem ora gelem para warga masyarakat sing wewengkon Silorejo kene kabeh ya urunan ya swadaya. Ya ngono kuwi. Ben iso berkahi sak kabeh. Bener. Dalam rangka tasyakuran desa utawa bersih desa ya. Kaya sing dingendikake ketua panitia sore mau, acarane akeh banget dan sangat luar biasa. Ya. Nganti netokne anggaran 170 juta apa pira ngono mau. Kaya ngono kuwi. Kuwi tanpa pengayomane perangkat dan juga menyatunya warga masyarakat, moga para warga ageng ing Silorejo ini bisa mujudake bersih desa sing agunge nganti kaya ngono kuwi, ngumpuke dhuwit sing semono akehe. Lan pendak taun mesti gelar budaya, gelar tradisi, wujude wayang kulit. Ini sebagai bukti walaupun Silorejo adoh saka kutha Blitar, ning nyatane masyarakat Silorejo bisa membuktikan bahwa disinilah yang menjadi promotor lan uga dadi cagak benenge budaya ing Indonesia. Ya. Wis matur nuwun tanpa upama. Matur nuwun marang Pak Lurah, mugi-mugi tansah dipun paringi amanah. Amin. Masyarakat kabeh dipun paringi berkah. Amin. Mergo yen layangan kabeh wargane do seneng, Nduk. Iki mengko sesuk sumben para warga nyambut gawe iki saya sregep mergo pikirane padhang, atine resik.
Ya. Monggo wong yen nyambut gawe semangat iki mengko le nyambut gawe bisa ngasilake bab ingkang menengake. Nah, yen asile melimpah ruah otomatis kesejahteraan warga masyarakat terjamin, masyarakat iki kabeh padha mulya. Tak suwun ora mung mulya lahir, ning mulya tekan batin, ora mung bejo secara lahir, ning bejo nganti tekan akhiripun. Allahumma diperintahake karo pangeran lakone warga masyarakat Silorejo ikhlas lahir batin anggene nganakake tasakuran tertentu bakal diganti sing luwih akeh sing luwih nikmat karo Gusti kang akarya jagat ngono kuwi ya mak ya bener kaya mangkono yo ripalungguhan iki sadurunge ngaturi bintang tamu pelawak ngaturke sing klasik luwih dhisik ya dasare gamelan karawitan saka Santi Sari ya Mas. Santi Sari. Singgene ya semen terus lerek nomor 4 kuwi kaya Amoman. Bukti aku iki. Nomor 5 kuwi kaya Angkarja, nomor 6 kuwi kaya Purupati, nomor 7 kaya Brahmasena, nomor 8 kaya Werkudara, pinggir dhewe kaya Brahala Buta kae. Bilang apamu juga siar mata nonton juga sih iya Sugeng Dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Dala dan kula mboten saged matur napa-napa Pak. Namung ati ingkang seneng, ati ingkang marem ningali kawontenan wonten ing Desa Silorejo mriki. Atase kula niki nembe pisan iki lho teng Silorejo. Sapa? Kula. Aku ya pisan iki. Lah iya, atase pisan iki ning warga masyarakat lan pemerintah desa anggene nyambut awake dhewe sak kanca luar biasa. Grampyak, semana, ning boten celutak. Terus niki wae kula dugi lokasi Pak Gito kali Pak Kepala Desa nemoni kula teng pondokan wingking Pak Suwadi. Pak Suwadi nggih. Monggo Bu Kesi, bulurane ngoten. Monggo Pak Cahyo, monggo pinarak Pak Cahyo, monggo pinarak kalih dipun sambut daranipun. Tak sarani monggo ngene apa-apa belas sih Pak. Ini bar kuwi panganan teko apa jenenge miro-miro ning piring kuwi lho Pak, senenganku enak lemper. Kacang godhong, kacang goreng. Sesuk kula nggih purun didotani lemper. Soale teng Solo mboten enten lemper. Nyuwun pangapunten Bapak Ibu, wong sinden kesi niki kok jane kula ngaturi supaya matur nuwun karo Pak Lurah, ndongake karo warga masyarakat Silorejo, malah sing diomongke malah panganan. Ayo ora apa-apa, mergo wis viral wis kondang nang ndi-ndi sing jenenge sinden kesi iki sinden Surabaya wis terkenal. Bar niki kula badhe matur nuwun. Matur nuwun sanget Bapak Kepala Desa, Bapak Perangkat Desa lan ugi sedaya warga masyarakat sampun memberikan kepercayaan, penghormatan dumateng kula bojo kula lan sak kanca-kanca nglipur warga Silorejo ing tasyakuran bersih desa. Mugi-mugi adat ingkang endah ngaten iki tansah dipun lestarekaken kalih sedaya warga masyarakat Silorejo katamtu kembelipun masyarakat Silorejo tansah pinaringan selamat, sehat, gampil anggenipun pados sandang pangan. Rezekinipun kathah. Ingkang gadah utang mugi-mugi utangipun tambah lunas. Tambah akeh. Nggih, niku mengke menawi taun ngajeng Silorejo tambah rezekinipun sampun kesupen nandhap payang malih nggih, Pak. Matur nuwun. Ya ini ora perlu kok eleke. Wis agenda rutin setiap tahun di pemerintahan Pak Suwadi dan sebelumnya. Tiap tahun mesti wayangan, gitu Bu? Mesti wayangan. Dalange ya gonta-ganti ora kudu awake dhewe. Ayo. Sapa-sapa kena, ya anake Pak Dalang Wondo ya oleh. Yen ra seneng karo anake Pak Dalang Wondo, bojone Kesi ya oleh. Ayo. Nggih.
Minangka tandha tresna nembang apa Bu Kesi? Ngaturaken sinom nyamar. Sinom nyamat? Nggih. Oke, nggih. Mumpung ngirisane komplit diaturake pembirone barang nganti 3 ya, Pak. Biasane nggih kuwi berloro wis paling akeh. 3 jos kabeh. Ayo. Sing tengah iki biyen pembiro ngesti Budaya. Karo Pak Gito dilumpuhke ning kene kabeh. Mas Eko ya terus dan Mas Eko bareng dilentem kaya Pak Disukadi. Ayo, kita tuwek ngono ya. Ayo. Jawet nom tetep masuk beri. Ora tau mikir apa-apa ya. Nggih. Monggo Bu Kesi. Ya karo senggaan ya karo nyelikake para warga mau kebarung gamelan mboten pati cetha Mbak Dista Mbak Pupun kaliyan sanes-sanesipun tapi dipun angsuli Pak Sakirah niku wau Ji Ro Lu semangat duit negara mesake masyarakat lagi rekoso ya ngono kuwi lajeng Bu
ditutur meneh. Ayo. Nyidasimak dirabi Pak Wondo, Walondo. Walondo. Mulia dirabi Walondo. Aja mengatur gagah, mabuk sedina-dina. Ayo nggih. Ya, Bu. Rampung sinom langsung dibablaske si kucing. Wah iya. Hormati karo Mas Klitik nutup munggah panggung. Ya jelas no. Monggo Bu Kesi.